Bismillah. Armandan moncar motor kekonak surem sorotetan padang Asolan pacaring ora mengekono asaring mangsa kandika kanthi karananing kaswase
panjenenganing marga kamalagung kumiring sang kandha Mas Pratmaja. Lengleng laluan olate surya mangrangsang wayang. Wilah yang awi kena Mastu Purama Sidam. Awi kena Mastu Purama Sidam silat mrimbang jagat karana. Sirang tandha kawisisaning bisana. Sono sinawung langening wela wis temaksih lestantun lampahing Buddha jinandur tutur. Katela tetula tolak mlingrat ing parabdya. Wini suda trengkang dina madama pinaret ditampeng lalata mangya tekap wasananing Gobita. Tawang renggeng pralambang matumpa-tumpa. Marma panggunggung Sang Purwengkata Sitebyarut dumadining wayang Purwa. Purwakaning kandha linarik nuntuting basa donga kuna ngemusu rasa wili narasaya karaos. Mula jare angrasa wani wuruhing diri rasa rumangsa angrumangsandi. Lir jalma ngilu kaca. Jarweh wis rinagop caing carita lo becik wis gumelar jroning panggeliran yaiku sejatine hamriksani pagelaran inggih Purwa. Surya Candra Ndarung Nyuwang Kartika wis kunurba kudrateng kawasa sahari ratri. Angin Dribawana perwateking duksina gil kemanti. Temah dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad. Tetung lantang kartu mangkartu yo sini rambun toyo jawah pating rembya. Dadya padang ing kutu-kutu walang atuga buronono yang buronjo dadya branan tanpa wicalan. Padang terwangan sinari sang Hyang nanging asumur bawani jagat mungging jagat wetan mungkup-mungkup mungging kalingan kerabar mangah lamun kek sayah dilat bilato bumi. Saya tangu sumurup sang Hyang areka katos sebelah kanan kiri ning abange sumujenar. Kapur bawan sinari sang Hyang Basanta. Tanentu katone joro-yoroyo amangku gunung ingkang biru moyo-moyo. Pucuk ing gunung kini mulan kendaru kasil liring Prabansana. Lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega. Tanpa tawis dangu soleng kawula tasih. Dene larsa angupaya buka karep Tegal sawahe. Anglu silur tanana pedhoti sinambi sendonan. Sesindenan mikul karo lungune. Anggring raja kayane sawane ana pirembagan Samarawangi. Sang Hyang Arkasaya dangu saya inggil wis katon melok sinari jagat during kiblat papan lor kidul tan kulon. Sinari jagat kang samya Prabanyata Rebatijo Rebekukuwung. Prandritatan wonten ingkang amadani kekuwung praja negari Ngastina, ya negari Gajahhoya, ya Liman Benawi, ya Kuru Janggala. Abanjana kinaru pambeganing kandha sareding mangke krana negari Ngastina dumadya saking pulo-pulo bebanjaran. Sinasa Pantaya Benawi tinampi ombak samudra benang langut kang tanpa pagut. Pegating manunggal kapanta uruting Cakrawala, wane-wane cakrek ing pewisik. Sawaneke nebing jurang corong kinepung guwa sirung, kinarya sesuing peksi lawen miyang sarang burung. Wonten ugi pasisiran tersasana jembar kebekaning pasir gemelaring garis pinggir. Tanem tuwang rembuyung royo-royo karang kitri, rewe-reweron kelapa, bumi subur, pasiten mawur. Sadengati nandur tangkar tumangkar kawuryan dadi. Gunung-gunung bepanjengan angrangsang langit lenggak-lenggok lampahe toya mijil saking sendang-sendang mening nirtani. Iline pinara para playune dinampi wadhuk binentung-bentung. Kinarya hangileni sawah nyewang pategalaning Narakisma. Mokal pangoleng totani bebasan tatanana bumi sanjeng kanggeng sela. Sedya tinanduran kang murakabi pandya Bathari Sragalan Pasabinan. Yaya Rukmi Sari kang pinangka Pratiwi. Pategalan kula jengkang ngrembui godhongane. Ambe kowe nganti kaya manglung-manglung witande. Pala kependhem, pala kesimar, pala gumantung sadotanku jiwa sinawi dukulan kang mawek sarasaning diri.
Gunung-gunung bebanjengan ngrangsang langit lenggak-lenggok lampahe toya mijil saking sendang-sendang wening nirtani. Iniling kang pinara-para playune kang dirambi waduk binentung-bentungi naru angiling sawah yang mategalaning Nara Kisma. Mokal pangoleng tetani bebasan tatanana bumi sanceng kangkeng sela. Sedaya tinanduran kang murakabi pandya bathari silanggal pasabinan. Yayaruk misare kang pinangka pratiwi. Kenging binasake negari Ngastuna nalika sumagya mancik marang jaman Cana panjang kunjung pasir pawukir. Lojinawi gemari pakartata turut raharja. Dasaran guru kang gedhe obore padhang jagate dhuwur kuku setor tada kuncarane. Turta kasusuring manca praja lah sinanta lau. Ingkang asta pusarane adil bangsa negari Ngastina. Menanging dan ucapna dasa namane Sang Nata Dasa 10. Nama wis mestani jujuluk Sang Nata Prabu Duryudana. Ya Sang Prabu Suyudana, ya Sang Nata Prabu Jakapitana, ya Jayapitana, ya Sang Kurawendra, ya Sang Dastarastratmaja, ya Sang Dastarata-siwi, ya Sang Gendari Suta, ya Sang Tripamangsa. Nata Ngastina risajega lenggaman madyaning dampar Cana. Datan mantra-mantra sipating Bathara Yayah dewaning kasugihan. Sang Hyang Bathara kuwi Rangit Jawantah. Binayang bayang sanjaning para Hapsara Hapsari kawis ketingal manggu tanggung jaga paloro-loro. Yayara ping samudra ing daratan wadatan kantun miswane Sang Hyang tutungguling praja negari Ngastina miwah sanjaning para kadang sinenteng kepareng caket denira mangarsa negeri pepatih negari ing Ngastina. Pidaleming plasa jenar negeri Sang Rekyana Pati Harya Sengguni. Ya Harya Suman, ya Raden Trigantalpati. Tan wonten aku semanten nata Ngastina nampi rawuhipun nata ing Mandura Sang Prabu Baladewa. Ya waning pinta Asijaladara anamka Krasana ya Sang Prabu Balarama. Sang Prabu Baladewa mengkaraken pilenggaipun nujung negari Ngastina nggih Sang Tapa Begawan Durna, ya Sang Resi Kumbayana, ya Sang Baratwaja Putra, ya Sang Wipra. Tan kantun rawuhipun Senopati negari Ngastina nenggih nata ngawong nggo Sang Narpati Karna Basusena, ya Sang Suryatmaja, ya Sang Suryaputra. Pepantir saking para kawulinggang samya seba kang samya gandeng pasisiran jejel riyel arep pepet pipit parasasat atau pandenggul datan pesela. Labet sekathahing para seba ing Jawi amludha gendera rontek umbul-umbul keterangan tanu yang penting mung selabu. Ayo megar mendhe jamur barating mangsa rendheng tumbang ngrangap kaya jati ngaraning mangsa katiga. Prandiring tinggal tidhem sinem madyaning masiwaken negari Ngamarta utawi negari ing Ngastina. Nadyan gegodhongan datan ingkang ngobah samirana datan wonten ingkang kula mampah. Kapiarsa mangsa araning Pradangga miwah panglik ing Waranggana. Sigra murmani pangandikan dada kumangguling wijiling pangandika Sang Prabu Jakapitana ingkang dereng kababaring lesan.
Duryodana dwarining sun dwarining Sukmana mangadili luwi ana sasmintan ingsun jagat wasisaning Bathara Nur mangke paman Pati Arya Senggundi ayo ndadekake kaget pengenira si Paman Pati Arya Senggundi dene sira ingsun miji ana ngarsaning manira Paman Pati Arya Suman Paman Pati Arya Senggundi kawula ana ninggi dewaji sesembahan kula ngayeman kula wonten ing Madyapada Prateng Delahan anak Prabu Jaka Pitana anak Prabu Duryudana sekawit paduka miji tenani bali dumateng piswanipun ingkang pamaning kepatihan nggih ing jawi sangat kuat sing manah Pindaran Salomba pinanjering alun-alun kumitra caruk maras nanging sareng wonten ngarsa paduka manahipun ingkang paman karaos tentrem kaya diri kejugurkan wekir sari kelepaning samudra madu kepareng kula nyadong dawuh timbalan paduka nggih anak Prabu Jaka Pitana kawula ana ninggi Paman Pati Arya Senggundi kadiparanggon sira ingsun percaya
minangka dadi batal wagiling sun pranata tata rakiting kaprajan negari ing Astina marata diaturna kelawan panjenengan ingsun samendhang aja nganti keng karempin papan pati ari sing pundi menawi paduka andang bab tata rakiting kaprajan nggih tartentu sadaya tan badhe nguji wani para kawula samya sayekseka katya karya huring nusa bangsa duwe negari ing Astina mandhapipun para prajurit ingkang boten kendhat anggenya tansah gegeladen olah kridaning perang sawanci-wanci praja paduka katempuh ing marang muka tartentu boten badhe anggepok kunca paduka anak Prabu ingkang abding kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna nggih dewaji kawula ana ninggih paman padari sing pundi gawe bumbung teko jangkep kang dadaturira paman boten langkung mugya pakareng kang utama tindakna selawas urip paman padari sing pundi kawula nuwun inggih menapa ingkang sampun paduka dawuhaken tartentu kula mboten badhe swala namung kepareng kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk sandhap wedha paduka anak Prabu Jaka Pitana nggih anak Prabu Duryudana paman padari sing pundi iki sampun sanget anggen kawula tampi damel bumbung raos sing manahipun kang putra kendelo sambi-sambi paman boten langkung kaskecakna lenggah jengan diku paman materi sing pundi sowan wonten praja negari Gajahya paman pati kawula nak taninggih sampun boten kirang mrayogi praptanipun ingkang bapa ing kematian nggih kawula ana non nun mangke bapa penemban Bapa penemban turuning saka 5 bapa penemban Kumbayana Sarawa paduka bapa penemban turuning saka 5 ingkang putra pun Jaka Pitana ngaturaken pambagya harja kunjuk wonten ngarsa paduka bapa penemban Kumbayana oleh lali astaka swala sila bertapa sumorante hawela kamana kula kaprit kantil bututing selikur kula anak lan nggih anak Prabu kepareng paduka anak Prabu Jaka Pitana animbali praptanipun ingkang bapa ing Sukalima sak mangke wonten ing negari Astina nggih praptanipun ingkang bapa ing Sukalima manggih widata niskala niring sambi kala tebi saking Rubita durga mendhak kala sirna pambagya raja sampun ingkang bapa tampi mboten langkung kula ngaturaken pudya pangestawanipun ingkang bapa mugya katur nggih anak Prabu Jaka Pitana lho niki sampun kula tampi karya Cundaka Panglingga Murda amamana kabagyan gesangipun kang putra bapa penemban mboten langkung kaskecakna lenggah paduka bapa penemban Kumbayana wonten praja negari Astina bapa penemban sampun mboten kirang rayogi pisanipun ingkang bapa ing Sukalima nggih kawula nak inggih Kakang Prabu Karna salenggah paduka Kakang Narpati Karna Basusena Kakang Suryatmaja mugi kaskecaken lenggah paduka Kakang Prabu Karna ya jagat pangestu ngora wayah para jagat niwang agung mangadili nuwih bawana langgeng sinunggih datanawrat nun mangke yayi paduka Yayi Prabu Duryudana miji dhumateng praptanipun ingkang raka sampun boten kirang prayogi praptanipun ingkang raka ing Ngawangga mboten langkung kula ngaturaken asung pasegan Wanokrami mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Jaka Pitana Yayi Prabu Duryudana Kakang Prabu Karna iki sampun ingkang rayi tampi karya bumbung dasmanahipun ingkang rayi pun Jaka Pitana mboten langkung kaskecakna lenggahipun Kakang Prabu Karna iki Kakang Suryatmaja wonten praja negari Astina kawula ana inggih sampun boten kirang prayogi praptanipun ingkang raka ing Ngawangga Yayi Prabu nun mangke Koko Prabu Baladewa Koko Prabu Balarama Sarawa paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang arayipun Jaka Pitana ngaturaken pambagya harja mugya kunjuk Koko Prabu Baladewa ya jagat pangestu ngora wayah Bathara jagat Pandendra Jaladewagu nun mangke Yayi paduka Yayi Prabu Duryudana amiji dhumateng piswanipun ingkang raka ing Mandura sak mangke kula kapiji sowan ngadhep paduka Yayi Prabu Balarama wonten praja negari Astina pambagya harja sampun ingkang raka tampi karya bombong casmanahipun ingkang raka tunantuk berkah pamujinipun Yayi Prabu
Sawanipun Raka Poring Mandura wonten Praja negari ing Astina manggih wilujeng rahayu widodana ing sambi kula tebih saking Rubeda Durga mendhak kala sirna. Yayi. Mboten langkung kula ngaturaken salam taklimipun ingkang Raka mugya kunjuk katur wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Duryudana. Yayi Prabu Jaka Pitana. Koko Prabu sampun kula tampi karya bombong cas manahipun ingkang rayi. Mboten langkung kaskecak nurung kapatuh Kanjeng Koko Prabu Baladewa kenya lenggah wonten Praja negari Ngastina. Koko Prabu kawula niki Yayi sampun boten kirang prayogi pisanipun ingkang Raka Poring Mandura anggen kula rawuh wonten sowan wonten Praja negari Gajah Hoya menika Yayi Prabu. Oh, anak Prabu Baladewa wilujeng rawipun to nggih. Bapa Durna antuk berkah pangestu paduka Bapa Remban wilujeng sowanipun ingkang putra ing Mandura. Inggih mugia kasekecaken sampun boten kirang prayogi Remban. Nur mangke Koko Prabu. Mesthi mawon damel bingung tuwin tuwuh tandha pitaken saking salebeting manah paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Wonten dinten sapake kula ngaturi rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa wonten Praja negari Ngastina. Koko Prabu sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayipun Jaka Pitana tadah wadana wonten kula kanggep lancang ngaturi rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Yayi Prabu wonten timbalan sayekti ingkang Raka mboten gadhahi araos sangga runggi anggen kula katimbalan sowan wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Jaka Pitana. Jalaran kula nuwun sewu. Pendak-pendak kula sowan wonten Praja negari Ngastina menika mesti kemawon kula sowan kula dipun prayogaken kanthi bener becik sowan kula kasugata dening sangjaring para kawula kanthi astu ngremenaken tuwineng semaken penggalih. Nggih. Pramila Yayi benjang punapa wonten kalodhanganing wekdal paduka Yayi Prabu Jaka Pitana. Nalikanipun boten wonten kewajiban kaprajan awi kula aturi prapta rawuh tetinju marang karejan kawontenan Praja negari Mandura. Kae calut raos jiguh yang merkewuh Durga Sangga Runggi. Negari Mandura karengku kados negari Ngastina inggih negari paduka piyambak. Yayi Prabu matur sembah nuwun. Malah sapangke kula badhe nyuwun wekdal sawetawis anggen kula badhe munjatur wonten ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu. Anggen kula ngawontenaken pasewakan awit wikados menika namung kula piyambak ingkang mangertosi para nayaka dereng kula babari kamuningan. Bilih samangke kula badhe munjatur wonten ngarsanipun para lenggah. Yayi babar wisan kula suwun. Supados paduka Yayi Prabu Jaka Pitana medharaken sabda pangandika. Jernyatanipun menika ingkang tansah dipun antu-antu dening sangjaring para rawuh. Para pinisepuh tuwin para priyaga ingkang sami lenggah wonten Praja negari Ngastina. Ingkang Raka nedya nganglungaken jangga nilengaken karna mastuti sabda tama dawuh pangandika paduka Yayi Prabu Jaka Pitana. Yayi Prabu jagat pangestungkara Koko Prabu iki nun mangke Bapa Demban Durna Kakang Prabu Karna tuwin paman Padhari Senggundi sayekti anggen kula ngawontenaken pasewakan wonten ngarsanipun para pinisepuh tuwin para lenggah mriku. Koko Prabu kula menika bingung jalaran pitung ari kapengker kula nampi nawala saking arayi kula panengah Pandhawa inggih Yayi Pamadya pun Yayi Setya Margana inggih Rayi Arjuna. Surasaning nawala kula suraos Arjuna badhe gugat nyuwun wangsul negari Ngastina kagem bukti menawi Pandhawa menika gadhahi wewenang tumrap negari Ngastina. Awit miturut suraosing nawala ingkang den serat dening Yayi kula Yayi Janaka, Yayi Arjuna dipun paido dipun paiben dening para garwa ing Madukara ngantos ing sakmangke gendran saking papan madurungan. Yayi kula pun Rayi kula pun Yayi Janaka mriku samangke ugi nedheng bingung kawontenanipun kedah kados pundi tuwin wonten pundi ngupadi garwa kekalih garwa ing Madukara. Awit mindranipun garwa kekalih Madukara awit
para Pandhawa menika dipun nina dipun dipun maidu pramila Kangga Prabu kula nyuwun kados pundi pamrayoganipun anggen kula badhe paring wangsulan wonten ngarsanipun Yayi Janaka babagan Yayi Arjuna ingkang gugat kepengin nyuwun wangsul negari Ngastina Kangga Prabu jagat pangestu ngara wayah Bathara jagat Yayi kaget sotaning manahipun ingkang raka ing Mandura jalaran tigang ari kapeng kerugi ingkang raka nampi nawala saking Yayi ing Madukara bilih surasaning nawala Yayi Arjuna bingung awit kecalan tuwin kendran garwa Madukara kekalih nggih nanging wonten suraosing nawala Yayi Arjuna mboten matur bilih sakmangke badhe nyuwun wangsulipun negari Ngastina wonten panguwasipun para Pandhawa pramila wonten mriki kula kaget teka Yayi Arjuna nggadahi penggalih kados mekaten pramila kula nyuwun iku pratikel wonten ngarsanipun para pinisepuh kalebet patungan Jengkaka Prabu kados pundi pamrayoganipun Kangga Prabu Yayi wonten timbalan menika menawi pamanggipun ingkang raka menika menawi pamrayoganipun Baladewa nggih sakmangke kula aturi maringaken kemawon negari ing Ngastina menawi negari Ngastina dipun maringaken wonten ngarsanipun Arjuna lajeng para sata Kurawa mangke wonten anggenipun badhe mukti gesang mapan wonten pundi lumangke riyin negari Ngastina ingkang dipun pasrahaken dening pun Yayi Arjuna menika tata lahir kemawon ngaten tata lahir negari Ngastina dipun maringaken wonten ngarsanipun Yayi Panengah inggih Yayi Pamadya nanging tata batin ingkang dhahar kamukten taksih para sata Kurawa awit kula nuwun sewu kula kinten anggenipun Yayi Arjuna kepingin nyuwun wangsul negari Ngastina menika namung kepingin mbuktekaken kalian garwanipun ingkang sakmangke uncat saking kesatriyan Madukara awit dipun maido awit dipun maiben sakmangke malah kepara ngregem negari Ngastina tata batin Ngastina ingkang Kurawa ingkang taksih kagungan negari Ngastina mekaten Yayi jagat pangestu ngara kula kinten perkawis menika ugi prayogi ceryatanipun kula ugi mboten lila kula mboten ikhlas menawi negara Ngastina dipun pasrahaken tuwin dipun regem dening para Pandhawa awit sampun jenak anggenipun ingkang rayi mapan wonten negari Ngastina Paman Pati Hari Sengguni wonten dawuh nggih nyuwun pamrayoganipun Paman Pati Hari Sengguni kados pundi anggen sing andika Paman Pati Hari Sengguni ngawuningan perkawis menika nuwun sewu nek miturut pamrayoganipun ingkang pamaning kepatihan sakmangke damel pernyataan nggih mawon tegesipun kados pundi hitam di atas putih mawon nggih liripun dipun damel sertifikat antawisipun Kurawa kalian Pandhawa ingkang gadhahi wewenang tumrap negari Ngastina sakmangke damel perjanjen kemawon damel perjanjen negari Ngastina sawetahipun dipun masrahaken dumateng pun Janaka mbuh menika ugi saged dipun masrahaken kanthi tata lahir ugi saged dipun pasrahaken kanthi tata batin ning dalam catatan menawi sakmangke garwa Madukara sampun kundur wonten ing kasatriyan negari Ngastina dipun suwun wangsul malih wonten panguwasipun para sata Kurawa ngaten kemawon mengke kajengipun Janaka ninggal jaminan wonten Raja negari Ngastina mbuh bondo utawi menapa kajengipun ing sakmangke kinarya seksi perjanjenipun Arjuna anggenipun nyuwun ngambil negari Ngastina dadi niku mboten kok murni dipun maringaken menika mboten nanging negara Ngastina niku disilihke kalih Janaka kinarya pitukon konduripun garwa Madukara pripun bijak napa mboten kula Paman Pati wonten dawuh anak Prabu kula kinten kados mekaten ugi prayogi kados pamrayoganipun Paman Pati Hari Sengguni mriku ugi sae liripun kados pundi awit kula nuwun sewu kula piyambak ugi dereng sarujuk kula dereng lila menawi
negari Ngastina wangsul wonten pangosipun para Pandhawa nanging srana kanthi cara ingkang kados mekaten. Nggih, liripun awi negari Ngastina badhe wangsul wonten pangosipun para Pandhawa menika kedangginaken srana lantaran nggih menika nglampahi ingkang nami perang ageng Bratayuda. Lah nggih. Mulane kula usul kula nggadahi panemu menawi negari Ngastina dipun silihke kemawon kalian Janaka. Janaka dipun paringi ngambil kajengipun ing samangke Janaka lenggah teng dampar kecana negara Ngastina 5 menit kemawon. Wong Janaka nika nek luwih saka 5 menit pun mboten saged. Paman Pati Arisengkuni nggih. Nggih. Paman Pati Arisengkuni menika ugi prayogi maling sapangke kula kantun metang, kula kantun menggalih pamrayoganipun sinten ingkang badhe kula agem. Nuwun sewu anak Prabu. Bapadura kados pundi? Menapa kula dipun keparengaken gadahi panemu, menapa kula dipun keparengaken gadahi pamrayoga? Bapadura kasumanggaken. Mangke riyen nggih, mangke riyen. Oh, kula kok kaya ora sarujuk kalian pangandikanipun anak Prabu Baladewa. Mboten sarujuk liripun kados pundi? Negara kok disilihke, Dik Pati Arisengkuni niku coba. Nggih, Kakang Durna pripun? Negara kok disilih-silihke. Oh, negara niku perkarane wong akeh. Negara ki sing duwe wong akeh, ora mung wong siji. Nggih. Tata lahir pancen anak Prabu Jaka Pitana menika kaya-kaya dene sing duweni negara Ngastina. Nanging tata batin lho Dik Pati. Gandeng negara Ngastina niku isine Karang Pradisan. Negara Ngastina niku isine Kutagara. Tur meneh wonten ing Kutagara wonten ing Karang Pradisan menika isine wong akeh, ora mung wong siji. Teges negari Ngastina salah sawijine negari menika kagunganipun tiyang kathah. Awit negari Ngastina menika kagem mukti kawula semanten bane ingkang sami seba menika lho nggih. Nggih. Pramila pamrayoganipun Bapadura kados pundi? Kula mboten sarujuk ana negara kok disilihke. Negara kok sertifikate dipalsukan. Negara kok anggepe nuwun sewu Dik Pati Arisengkuni kula mboten kok kula maido. Nggih Kakang Durna. Sing jeneng wong musyawarah menika ingkang dipun padosi namung mupakatipun, namung sarujuk ing satunggaling pirembagan. Pramila kula badhe nglempengaken, kula badhe nglurusaken salah satunggiling perkawis menika utaminipun babagan Dik Pati Arisengkuni ingkang usul ingkang gadahi panemu ing sakmangke supados damel perjanjian negari Ngastina dipun paringaken ngambil dumateng Janaka. Lajeng menawi garwa Madukara mengke sampun wangsul, negari Ngastina dipun suwun wangsul. Oh, mboten saged lho nggih, mboten saged, mboten saged. Niku mboten saged. Negara kok disilih-silihke, negara kok dinyeh-nyehke. Oh, wong ya ana sertifikate barang kok dinyeh-nyehke ora. Ya nek Janaka niku terampil, ya nek Janaka niku amanah li nyimpen sertifikat. Terus nek mengke terus didol. Malah Kurawa kapitunan mengke ngerti-ngerti enten wong nyaut negara Ngastina terus Kurawa teng pundi coba? Mapan teng pundi? Masa teng kontrakan tak nggih mboten pantes to nggih. Nggih. Lajeng kados pundi? Kula nggih mboten sarujuk kalian panemunipun anak Prabu Baladewa ingkang nggadahi pamrayoga. Tata lahir negari Ngastina dipun paringaken dumateng para Pandhawa, tata batin negari Ngastina tasih darbaipun Marasata Kurawa teges Kurawa tasih dahar kamukten wonten praja negari Ngastina. Menika nggih mboten gathuk, menika nggih mboten mathuk, menika mboten pas. Mboten pasipun kados pundi Bapak Durna? Peteng nggih. Lho. Dumeh peteng kok terus mboten pas. Nuwun sewu mboten pasipun menika ngenten. Nek tata lair negara Ngastina dipun pasrahke kalian Pandhawa, tata batin menika otomatis Pandhawa nggih darbahi negara Ngastina. Jernyatanipun tata lair Pandhawa nggadahi negari Ngastina, tartentu Pandhawa ugi nggadahi wewenang dahar kamukten wonten praja negari Ngastina. Pramila kula mboten sarujuk lan pamanggipun anak Prabu Baladewa. Ora ana negara kok dipasrahke tata lair utawa tata batin, mboten enten critane. Lho mangke riyen Bapak, terus pundi kene? Tata lair Pandhawa menika mapan wonten negari Ngastina, nanging batin para Sata Kurawa menika ingkang estu sejati ndarbahi negari Ngastina. Utawi dipun ijol kemawon, dipun lintu kemawon. Dipun ijolaken kados pundi? Kurawa mapan teng negari Ngamarta, Pandhawa mapan teng negari Ngastina. Ngaten kemawon kados pundi? Niku nggih mboten masuk niku. Oh, wong ratu kok ijol-ijolan dampar. Ratu kok ijol-ijolan negara. Mengke bingung kawulane. Merga nuwun sewu anak Prabu Puntadewa menika menawi lenggah wonten dampar kana negari Ngastina,
Piyambakipun menika dereng prisa kados pundi selok bulukipun para kawula negari Ngastina menika dereng prisa. Kados pundi anggenipun Serana Mernata mengku ngayomi sangjaning para kawula praja negari Ngastina menika anak Prabu Puntadewa dereng prisa. Pramila nuwun sewu. Niku mboten mutu niku pamrayogane sampeyan niku. Mboten mutulipun. Pun kula matur bola-bali ta wau. Wah, sampeyan niku nuwun sewu. Anak Prabu Duryudana. Babadana Kadipaten. Nuwun sewu lho, Nger. Menawi aturipun ingkang bapa sak mangke dipun gugu, menawi aturipun ingkang bapa sak saka lima sak mangke dipun dahar. Menapa kula dipun keparengaken damel cuntel ruwet lakonipun Janaka. Liripun badhe dipun damel cuntel Arjuna lampanipun kados pundi? Oh, nuwun sewu. Janaka menika mboten pantes lenggah dampar kisana negari Ngastina. Jalaran Pandhawa menika tak sampun nggadahi kamukten piyambak wonten negari Ngendraprasa menika sampun darbahipun para Pandhawa. Lah kok delangap-delangap ucape Janaka kepengin gugat njaluk bali negara Ngastina. Oh, mboten saged, mboten saged. Negara Ngastina menika sampun dipun lenggahi dening para Sata Kurawa. Lajeng parang Paduka berbantur kados pundi? Kula badhe damel Serana, kula badhe damel Karti Sampeka, Janaka supados mati saderengipun perang Bratayuda. Anak Prabu Jakawitana sikra-sikra yen Pramana Kanca sikra ngraket nawang sesangka Nalendra mbok maro sing sang katri kumulung katri kumulung mangroma ing wada Kurda krore kakiri-kiri ronang kono magawe gelare rawang mang Demat dening kauntunan Masewakan negari Ngastina. Kaya semanten legeg datan mobat datan musik nata Ngastina Sang Prabu Jaka Pitana. Nganti kaya pratima golek kencana. Ndadosaken kanyut pinaka warju, kanyut jare wong aganten warju jare wong keca. Nginanga durung abang itu durung manjing dasaring mertala kasaru geger jaba wiyak ngarsa tekeping Urwasiban pun amuk apa to kang dadi darunane. Para mancana wedi kajeng ing medhot saka wantilan. Kejawi amung praptanipun pamadya Pandhawa sang Raden Arjuna ya Raden Janaka satring Madukara. Ingkang wonten minggah madaring Datulaya mancat Pancanidi minggah wonten kedhaton negari Ngastina. Nalika semanten pepeh-pepeh pindhasa temetarangan gawe kaget kang samya ular pangrembahing para kawula kanca ana gondang babararum Raden Janaka Prapta Raden Janaka golek dalan Kakak guna deti
Katlangening ngalan jiwana kelawan dan moncar Tinonor kekoneng suram sara tetan macang Kasuran pacaring purnaming gegono Dasare mangsa ngateka Permarane mangos wong ngambrol anggang ati karenane kaswase Jagat Pangestu Bawa Durna kula wonten timbalan kere dereng ngantos puna kula nampi sabda pangandika paduka bapa remban saka lima menika kula nampi praptanipun Yayi Panengah Pandhawa bapa remban dipun bagikaken riyin niku selak mboten sabar ajeng ngukup negara Ngastina niku paling niku nggih bocah niku candra sabaran kemudu-kudu senengane sok kemrungsung nek Janaka niku. Nggih. Urung wayah dibuka wis dibuka dhewe. Nawalanipun menika. Nggih. Bapak Durna iki kula aturi renggah ingkang langkung sekeca. Kula anak-anak sampun boten kirang kepenak. Yayi Janaka. Yayi Arjuna. Sawise asu kang dadi napas asat kang dadi riwe padha kanthi harja sak praptanira Dimas Janaka ing Madukara. Yayi Panengah Nunamit pasang kaliman tabi dinebena ngilodoni dumawang tawang tuwang dinebena saking siku dendaning Bathara Kaka Prabu kawula nuninggi sekawit paduka Kanjeng Kaka Prabu Jaka Pitana amiji dhumateng piswanipun ingkang rayi Madukara ingkang rayi Panengah wilujeng sowan kula wonten praja negari ing Astina mboten manggalangan setunggal punapa Kaka Prabu kepareng ingkang rayi ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk saandhap padha paduka Kanjeng Kaka Prabu Jaka Pitana pengayoman kula wonten ing Madyapada Kaka Prabu Duryudana ya Yayi Janaka tak tampa ora liwat pangestunipun Kakang ing Astina wae tampanana Yayi Panengah kawula ninggi sampun sanget anggening ingkang rayi pundi karya jimat paribe ndayana ing kasantosan prayogan Arjuna kados sampun boten kirang prayogi Kaka Prabu Janraka Janmaka Arjuna sowan ana ing praja negara Ngastina padha kanthi raja sak praptamu ya ngger anakku Cabagus Madukara Bapa Penemban Durna wilujeng sowan kula
Kula ngaturaken bekti kula kunjuk bapa penemban. Heeh, tak tampa. Pangestuku tampanana ya Janaka. Inggih, sampun sanget anggen kawula pundi. Ya senajan to kepiye wae kanane sing jeneng wong kelangan marang bojo ngono pancen abot. Luwih bojone minggat. Kandhal wong lan sak panunggalane kuwi pancen abot lakone Janaka. Inggih. Mula sing sabar nggonmu nampa, sing sabar nggonmu nrima marang kananmu. Inggih. Bapa Durna kawula nuli nggih. Heeh, prayogatna ya Janaka. Sampun boten kirang prayogi. Janaka padha kandhe Raja Sapratane Dimas Arjuna. Koko Prabu Baladewa rawuh wonten negari ing Astina. Ya, sekawit aku disuwuni pamrayoga dening Yayi Prabu Jaka Pitana babagan nggone Sadi gugat kepengin njaluk baline negara Ngastina. Mekaten, ya. Bekti kula kunjuk Koko Prabu. Wis tak tampa Arjuna, ora lek pangestuku tampanana Dimas Janaka. Sampun sanget anggen kawula pundi? Prayogatna Arjuna. Sampun boten kirang prayogi Koko Prabu Baladewa. Arjuna, kula wonten pangandika ing adhawuh Koko Prabu Duryudana. Apa to kang dadi darunane? Sartane ana wigati apa? Gunu Syadi sowan ngadhep ana ngarsaning pun Kakang wektu dina iki ning Praja Negara Ngastina. Arjuna sowanmu tanpa tinimbalan. Mugi dados ning kawuningan Koko Prabu lepat atur diagung pangaksami. Sayekti sowanipun ingkang rayipun panengah Pandhawa. Kula menika namung badhe nanjaken babagan nawala ingkang sampun kula aturaken. Nawala ingkang sampun kula aturaken kunjuk wonten ngarsanipun Koko Prabu Duryudana Sabta ari kapengker. Surasaning nawala kula kinten ugi sampun den waos dening Paduka Kanjeng Koko Prabu. Malah ing sakmangke Sabta ari kapengker ugi kula nyuwun inah. Kula ngaturaken inah dinten dangunipun Sabta ari utawi 7 dina. Lagandeng menika sampun lumampah Sabta ari kalenggan sak menika kula nyuwun iguh pamrayoganipun Koko Prabu. Kados pundi anggen Paduka nggelar Twinanggulung menggalih babagan ingkang rayi ingkang kepingin nyuwun wangsulipun praja negari ing Astina Koko Prabu jagat pangestungkara. Bapa Durna Wonten dawuh. Kados pundi mriku? Kula boten saged atur wangsulan. Oh, kajengipun kula ingkang menehi wangsulan kaliyan Pun Arjuna. Anak Prabu Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang. Pindha kombang angat saping tawang susah angin nganting kone. Nyanggali yang kangkung peksi mebar. Wis getem-getem penggaling Pandhita Ngisakalima Sang Tapa Begawan Durna nalika semana mulat praptani ingkang putra panengah Pandhawa anggesa Raden Arjuna. Eling-eling Sang Tapa Begawan Durna ora nrimakake yen to negara Ngastina bali ana panguasane para Pandhawa. Wekasan tega yang tegel ngliga wujuding pusaka aran Kyai Cundamanik den julung tungkul Sang Panengah Pandhawa ngener dadaning Sang Raden Janaka nglumpruk tanpa daya sirna margalayu. Eling-eling gedhe pangaribawane pusakaning Sang Tapa Begawan Durna. Kewandhaning Sang Raden Arjuna ingkang sirna margalayu dawah wonten sitinggil binatara damel cingahing Sang Hyang para kawula tuwin wadyabala ingkang sami seba samya nyingkir awit datan kuwa nampi daya saking Kyai Cundamanik nalika semanten lumampah Sang Tapa Begawan Durna anjlung tungkul marang panengah Pandhawa dada kagat nata Mandura Prabu Baladewa.
kertaning bawana Bawa Durna wonten dawuhan Prabu jagat pangesungkara lha teko Bapak Durna Tegal kalian Yayi Arjuna nuwun sewu kula nek sampun matur kula saguh mateni kalian Janaka kula mriko badhe damel karti sampe kok mejahi dumateng pun Janaka awit kula gi sampun matur bilih kula badhe damel cuntel lakune Arjuna menungso ora tatanan napa pantes kaya ngono kuwi jeruk pendhita apa pantes kaya ngono kuwi derajate Brahmana tumindak sing kaya mangkono Yayi nyuwun malih perkawis menika badhe kula aturaken wonten ngarsanipun para Pandhawa Yayi Rombok marwa sing sangka atriku mulung mangroma ing wadya Kartagara Kartagara rek kiri-kiri jagat pangesungkara Bapak Durna kula akeni Bapak Durna menika gurune wong perang ora jelas Bapak Durna menika gurunipun tiyang ingkang kepengin ngasinungan kaseglen duwe kepengin ngasinungan gunung asantikan kadegdayan lan sak panunggalanipun genah iya lagu men ku ana pendhita kok pintere rajamak pinter memanfaatkan kalodhangan pripun Dipati pripun? Leh kula mateni pirangane Pandhawa rak ming gampang to? Gampang kowe lah. Ora dadak ngepyake Kurawa, ora dadak budalan. Ming anggere Pandhawa lena suduk Cunda Manik pros modar kabeh. Modar kabeh. Oh, niki mengke Tan Wurunga badhe merembet. Patine Pandhawa nika badhe merembet. Nggih. Terus nika kuandane Janaka badhe dipun menapakaken dimasak. Lho. Nggih dibuang tak Dipati, dipun larung wonten ing segara. Kuandane menungsa, kuandane mangsa kok dimasak. Tan Wandi dagingipun mangke malah mboten badhe ndadosaken perkasa ing mboten prayogi. Ngaten Kakang Durna pajan. Gumunku kok Cunda Manik niku ya tumama. Wong biasane Cunda Manik niku dimusuhke Petruk men Petruk malah ngetokke bendho Cunda Manik malah sok kalau mangsane putung pucuke nganti sok kangelan ngelaske lah kok sak gendakan iki Cunda Manik tumama Dipati wonten dawuh sampeyan kok aja sok kulino ngece lho Cunda Manik niku arep wis tayangen ning lek tayangen niku ora merga kepangan umur niku mboten ning merga lek tayang ning dadake tayang Kyai Cunda Manik niku merga wis ngasin cara dene keris menika. Oh ngaten. Pun mambu getih menungsa wirang-wirang. Dadi getih menika wonten zat ingkang damel korosi wesi ya Dipati. Oh walah ngaten kok. Ya le ajar IPS ki kapan? IPA. IPS nang sampean ngono. Ngawu kabar ngawur ora. Bapak Durna. Wonten dawuh nggih. Ning kula kinten perkawis menika badhe ndadosaken perkawis ingkang ageng. Awit kriwi andados kerujukan kuwi dadi tangisan
pelajaripun Koko Prabu Baladewa ingkang badhe ngandhaken perkawis menika dumateng pun para Pandhawa. Kula aturi santai kemawon. Sampun ngantos watos. Lha dipun kados pundi? Wonten mriki menika lenggah senopatine negari Ngastina. Wonten mriki menika lenggah anak Prabu Suryatmaja ya anak Prabu Suryaputra. Nggih. Mas samangke kula aturi ndhawuhaken kemawon kaliyan anak Prabu Karna. Mekaten Bapak. Nggih. Kakang Adiwati. Wonten timbalan Yayi. Dinten sak menika kula aturi ngetingalaken juritipun Kakang Prabu Karna. Kula aturi supados anungkul Koko Prabu Baladewa. Sampun ngantos sing sak mangke matur bab perkawis menika dumateng kadang kula pun para Pandhawa. Nyuwun pamit madal pasilan Yayi Prabu Jaka Pitana. Ngatos-atos Kakang Prabu Karna. Pangestungara Bawadurna Wonten dawuh nggih. kula pasrahaken sedaya perkawis menika wonten ngarsa Paduka Bapak Bandurna. Sampun kantos sedanipun Yayi Janaka ing sakmangke dadosaken kujiwa tuwin damel daredah wonten praja negari Ngastina. Nak ngestaken dawuh nyun pangestu Paduka anak Prabu Jaka Pitana. Ngestaken dawuh. Dewate Wonten dawuh. kono gek dibubarke. Oh nggih. Dawuh kalian Kartamarma. Dawuh kalian Kurawa. Nggih, supados kuwandanipun Janaka dipun larung. Oh, dipun larung teng pundi? Teng Parangkusuma mawon. Mboten satu-ato. Sing cerak saking mriki Dewate. Oh nggih. Kula kinten ajeng teng Samas. Mboten. Arep mriki cerak jalan Samas ning teng Parangkusuma mawon. Kalih dolan Dewate. Oh nggih. Kakang Durna ngestaken dawuh. Pun gek dibubarke. Nggih. Selak bintang tamune Lintang Dayoe selak ngentosi. Oh nggih. Lintang Dayoh niku Bintang tamu sinten? Karyasa. Lho. Kok Karyasa niku? Anu sinten nika? Waloya kok Karyasa. Oh sampean iki kaya. Nggih Kakang ngestaken dawuh. Anak Prabu paman kados pundi? Ngendikanipun Kakang Durna supados dipun bibaraken babar wisan bubaro kang padha sibu. Ingsun kundur kedaton nan ngestaken dawuh nyun pamit madal pasilan. Ngandya Sang Hyang Surya kinarya madhangi lakumu paman Padari Sengkuni. Ayo funange.